iku gedek. Omong Biyen omahku Gedek. Lah yo omah sak iki gedek kabeh. Oh iya Bener ra dhisin kok. Ya mbadok bung anjane kowe. Saiki tekku wis gedhe. Apa kuwi? Wis iso ngadeg dhewe. Najan biyen mung iso ngrusakne tok emboke ngapurane saiki tekku wis dawa najan nganggone rekoso saben bengi dileboni sapa Menggor mas aku dirungokne nikan tenanan nikane sik bocah sik cilik kok itu apa? Lihat. Apa? Delok. Ya ora. Lho, kon nyepil to cah saiki kuwi. kuwi duduk porno nduk Iya itu apa makanya? maksudnya iki kentongan Dibawa apa tidak? yo sing tak gawa duduke tok Lah kentongane. tak tinggale Kor mas aku.